Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Monica Fidala Abigail saka kelas 11 IPA 3 bakal macaken geguritan sing judule Merapi. Merapi saka kadohan katon gagah asep putih dedel ing awiyat. Tilas dalan lahar katon cetha kena sunare Hyang Bagaskara. Merapi seumpama kowe bisa crita kabeh kedadean ing tanah Jawa wiwit jaman Mataram kuno nganti mandheke kraton Yogyakarta. Merapi sliramu anyekseni kridaning bangsa wiwit nalika ngusir penjajah Walanda jaman Mardika, jaman Soekarno nganti jaman Soeharto, jaman Habibie tumekaning Megawati lan Susilo. Merapi dadi saksi. Puisi karya Putu Aryana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.